Kesenian Kampudaya Mimiepian bos wedung jasane tampi lumayan mimine rapatar minangkane maeto sing hormati kang bayari minangkane mangyani sing duwe Jepang sareng wong sing duwe lo sarange gedhi aja loklamon sarang nokirana minangkane sing duwe wilayah kebon kelapa dhewe kanggo anak putu buyut milang kanggo anak putu buyut kedong-dong kembare gedhi boten kelalen sareng mimine nur gedhi sareng nok cucuy gedhi sing anane bayiwan sareng anak lanang sing duwe cen sing bayari minangkane bos cebe sing bayari buatan keterangan sarang putri bungsu gedhi putra bungsu panitia muda buatan ketinggalan sarang mamae Anggina gedhi mamae Anggina kang bayari Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billah. Jare wong seneng, jare wong nyawang, sing arane seneng ku sawang-sawangan. Deleng batur, uripe bahagia, ketunggon harta, duwe rabi ayu, duwe anak nurut patut karo sing dadi wong tua. Bener pisan ucapane Kun jeng diarani urip ning alam dunya bahagia, besok mati mancing suarga. Kayak kuwu. Duwe rabi, wonge ayu, wonge nurut, patut karo sing dadi guru laki. Ya nduk. Pantun Mamae Seno Kang Ino eman lang sayangan Kang kuwu keseneng bahkan delang sira. Jare Pak Ustad ngomong, wong beriman dudu karena kudungan. Wong beriman mong dipaimangan barang sing haram. Lebih baik meneng ketimbang ngomong dadi tukaran. Contone Juminten rabine Kang Kuwu tanpa lawas dadi kelingan anake sepuh kelingan kenange maneh. Memang kayak isun uga patut bangga duweni laki sosoknya kayak sampean, sebab sing jare arane sosok suami iku minangkane iman.
bangga bisa didik wong wadon, bangga bisa didik ning anak. Ananging senajana sampean iki saat kiyen ki Kang Mas rasa seneng mimiatin boknya sarang mimi apin mimi putri aningnya bagi dirine juminten ki ana seneng kurang bunga. Astagfirullahaladzim. Bisa ngomong juminten ana seneng kurang bungaku sandangannya kurang bagus. Ora Pengen tetukon kaya wong liyan sering saben dina shopping ning mall-mall. beli. Hari kun sing gawe kurang bungaku apa kuno? Kang Mas tambangan lawas bos wedus dadi kelingan sing arane sarang mamai putri mimi rastina mimi wartini mimi kiran sarang mimi abjrile gede minang mane rombongan panitia wadon sing bayari bos wedus bos ongkong bos Taiwane gede Kodeket. Tiwasta kalem malam. Tiwasta kunjuk-kunjuk akan sedur-dure gunung. Donge cetet ngomong aja ana seneng kurang bunga. Apa beli mantak mengkelati. Cang ten. Kang Kuwu ki bisane diomong ana seneng kurang bunga, senenge sing kaya ngapa, sing kurang bunganya kaya ngapa. pengen krungu Ji, ki sekian juminten ngomong ning sampean ki Kang Bro, Kuki jangan ngomong. minangka laki ning isun sing paling ganteng sejagat buana wong sing paling emane langka padane sedunya lan akhirat. ya aja takon hari kuwen mawis weru kabeh. Lawas juminten meneng bang Bebarengan. nurut ning wong lanang anengi saat saiki ki ngerasa seneng kurang bunga pengen weruh Ya, iya, senenge juminten iki bakal memantu wong sugih melawaduna juragan perahu Suciwati gede milik, gede milike gede bagjane. Terus ananging sing dadi kurang bungane iku mene kangku mene sang bro kita menurut baik. Kurang sing arane jodoh rejeki pati memang urusane kresna kang ilahi. jare wong tua ngomong. Jare wong tua ngomong. Rama gobita. Nah, Rama iku jodoh, gobita pati. nah. Jodoh pati rezeki blai dudu manusia sing ngatur tapi Gusti Allah. Gusti Allah. Ah, terus berikan. Tapi kula karo sampean ki ketemu kawinan, maune ku ketemu umpet-umpetan. Janjian, kenalan, sampai kawinan, sampai nyelunus. Kita ku meteng. Pendelung. Jebrol. Anak waduh. Masa mbek? Wong meteng jebrol mbek. Tidak kencempek. Kita ndak apa. Jebrol ku anakan. Iya bayi. Bayi. Iya. Terus Sekian ku bayi diitik-itik di kudang-kudang wis gede. Nurut ning sampean sing arane wong tua. Ananging sekian ki bakal kejejer pasang. Suciwati ku durung pernah ketemu karo wonge. Astagfirullahaladzim. Jadi masalah kuan. Ayah bermasalah. Sing dadi watire ari wong tua mah bener jodokaken pengene sing bagus kanggo anak. Tapi lamun umpamane anak ning masa depane celunus kawinan terus pegatan. Aduh. Tahu ngerti kita. Kadiparan ora ditakoni. Kadiparan ora ditabuk. Jadi barang emang gawe pikirannya bocah sira kiya. Oh ya jelas.
Mas. Jadi memang sing ngarane jodoh, sing ngarane perkawinane jare wong ngomong ya suka karo terima. Nah. Sukane sing dadi lanang, Trimane sing dadi wadon. namengko. Sedangkan anak Ida Suciwati dijodohaken karo anake juragan. Juragan Samiun. Heeh. Aja boro ning dedeg pengadege arane bae tembak krungu. Tapi sing ngarane wong tua, sing ngarane bapak langka sing arep mblongsokaken anake. Langka wong tua arep sengsara karo keturunane. Justru mangkane kang kuwun jodohaken Suciwati lawan anake juragan Samiun tujuane uripe aja sampe sengsara. Paham Kak Mas, paham. Tapi yen arane pengen memantu iku kudu deleng dikit ning babat bebet bobote. Iya. Aja ngadiraken juragan perahu. Kak Mas juragan komben ge lamun ana sing gelem kana. Kalesan ari kang kuwu karo juragan Samiun ku sing awit nom ku baturan. Sing awit nom sengsara bareng, blenak bareng sampai pada sukses donge tua rumah tangga ya ning kana ya duwe keturunan kang kuwu karo siraya duwe anak tujuane kanggo nyambung meduluran nyambung tali silaturahmi supaya aja pegot ning tengah dalan dadi anak karo anak dijodohaken dadi babat bebet bibit bobote ya wis jelas kunutan. Wis jelas sampeane bener. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ya duduk kayang konon. Senajan ning kene wis ngutus para pamong kokon nyambut penganten lanang para besan kokon teka sampai ngundang apa kana binatang lemu. Gudu Bintang, sing nganggo ning organ-organ ka. Bintang tamu. Iya, bintang tamu. Susi Arjeti sing duwe Mira Mandala. Coba sampai kita mau pengen tanggapan kita terus apa kono tanggapan pengen sandiwara LB apa LB aku duduk bocahku ya duduk di sandiwara anyar langan budaya mah wayah sandiwara anyar kak lingga budaya lingga budaya sandiwaranya Kang Bulan kunko. Iya pantesan wong sing lemu sing berbobot ningan. Ndon. Kang kuwu ki waktu kin wis ngutus para pamong ngongkon teka mana? Iya. Kongkon mapak calon penganten. Dinakien. Termasuk uga sing dadi keturun kaya Dene Suciwati. Lawasnya seminggu beli tak tok-tokaken tujuannya dipingit supaya cahayane moncrot. Kayak moncrot anu mancrot. Supaya murub. Nah murub kono. Murub kayak Sukalim. Kayak Dais, gue murup gak tutup murup mancrot tadi bocah kon mah. Murup soten lemuning tarub, bako usum panggungan awake lemu. Wis masalah mono makang Mas. Kula wis mikiraken cateringan ge lewat online sekian mah. Ya iya. Wis tak pesen lewat Ladalah. Aja. Apa sih? Salah maning Mbak. Sekala semaur ngambrak-ambrak. Kang, kita kuya sing mau mana pikiran mengkonon ya watir wajar sing ngarane wong tua. Ora maido nyik. Kabeh ka wong tua pikiran karo sing dadi keturunan, watir karo sing dadi anak. Cuman aja terlalu terbebani karena bagian priwen bae percaya kang kuwu tujuane gawe seneng karo sing dadi anak. Gawe senang temenan ya. Oh, mangsa tolu. Awas bae buka tanah apa-apa anaknya kita mau rubah sampeanku. Cang. Anggo undang-undange. Astagfirullahaladzim. Wis disebuti kabeh kanggo pengobeng. Tinggi calon tamu. Calon tamu. Sing arepan pada nyupenir. Sing arep pada teka nyopenir. Ya wis bro disebuti. Kanggo grup Klambireng. Grup Klambireng. Sing duwe lagune Sumur Sanga. Aja ketinggalan kanggo Papai Ocha yang punya Sumatera, Papai Bilkis yang punya Sumatera, Nyonya Asyari dari Karangampel, uga sing duwe wilayah Sapa maneh? kanggo Mimi Titi, Bapak Tomo, Mama Eseno sing duwe ngaplang-ngaplang. Bareng sing duwe Nirwala Mandalai Keding Bunda Sisi Arjeti bareng Kang Sukawijaya.
Bunda Kiki Bapak Sadut Bokat lagi standby barang segenap keluarga besar Buyut Nilam, keluarga besar Lingga Budaya Keding, barang kanggo Mimi Nur sing duwe Singapura, aja kelalen kanggo Kang Obay Production wong sing paling eman lan. Ajak lalen maning disenggol. Siapa? Kanggo calon tuan rumah. Siapa kuno Kak? Oh, Ya ampun kok dadak luruh. La ilah lebih. Hari ini kuluruk kayak konon temen. Ana bae. Angger bae. Ya bokat bae taskin anas. Janune mah diamini ya. Bos Sumatera. Amin ya. amin. Diamini rezeki mah bleweruh. Iya amin. Ayo nang sumur sangae disambung Iki, barang kanggo nak, sing diladeni, duwe. nak. Dalam Mak. Hah? Oh iya kok dikit ya Maya. Ajak lalen nganggo panitiane kabeh bae. Panitia lanang, panitia wadon, panitia tua, panitia nom. Jaluk musnah. Ayo, Bapak Arya. Kok dikit. Disambung maning kanggo sing udah wilayah. Kanggo. Ya wis sok sumur Ayah sangat Agus dikit Salim. ora Papa. Papa Wis Agus disetel Salim. jaang kok ya. Sabar, tenang. Kanggo panitia kabeh dihormati nok. Kanggo panitia kabeh. Kanggo sudah musnah Jalan. sabar. Kanggo sedulur Lingga Budaya. Ayah. Mangga diaturi. Ayah Cika sayang. Bapak panitiane. Ayah Cika. Ibu panitiane. Ayah Cika. Panitia tua, panitia nom. Panitia lanang, panitia wadon. Tulung kakang kula tulung. Asik. Tulung pitung jaluk ampun. Ati wis janji mimi mayang lakoni demeni wong wis duwe anak rapi. Bapak-bapak panitia ada di sabar dikit. Mimi mayang aja gerek jaluk. Kanggo sapa disabar dikit. Nang Denis. Kanggo Nang Denis. Kuat nang yani bos Jepang. Arangga. Hati wis ucap nang yani bos Jepang paling emang. Mungkin du bos Jepang paling sayang. Dede mumul sayang. Dede mumul. Ayah Agus Salim. Bunda Agus Salim. Bunda Fikri sayang. Bunda Fikri sing anak. Bu disawer Bu. Bunda Fikri sayang. Oh disawer aku sapa. Bunda Fikri. Bunda Aca. Bunda Aca. Bunda Aca. Nyuwun diampura Bunda Kiki sayang. Dede Mumun. Mayang sayang. Mayo. Dede Momol. Mayang sayang. Siapa Bu? Ibu Fitri. Ibu Fitri wong ngomong. Sing duwe ngomong Ibu Fitri. Ibu Fitri sing duwe ngomong Ibu Fitri. Raga Agus ning sumur sangat yang Siapa tete? Anak kesembok. Aja gerek jaluk Anak kesembok. Nila besar cinta ning kakang masih berat nokina. Anak kesembok. Aku wis janji ora mati wis Noxernity. Halo Noxernity. Wong Malaysia Dalam Mimi Fitri. Maafin kakek waras, maafin sayang. Maafin Ibu Fitri. Maafin Sing ada di orang tua Jepang. maafin. Hong Kong. Maafin Ibu Fitri.
Fitri singan di ngomong. Ibu Fitri singan di ngomong. Ibu Fitri singan di ngomong. Masih kanggo wong Jepang. Dede Momol, Wong Dede sing duwe Momol. pendawa 5, sing duwe pendawa 5, sing duwe pendawa 5, sing duwe Anak pendawa 5, lanang, Dede sing duwe pendawa 5. Dede Momol. Dede Momol anak lanang. Ngucap sumpah Nang yani Jepang, nang yani arep uji raka sing duwe pendawa 5. Adus ning sumur sang sing duwe pendawa 5 sayang. Mimi Fikri sayang, Mimi Fikri sedongkong sayang sedongkong Mimi Fikri. Aja kere kejaluk pegat Mimi Fikri Ayo Bu, sedongkong. desa bermata. Jepang ning kakang masih direk Nok Fitri aduh wis ngucap ora maning-maning. Enak Momol, jadi disawer main Nok Momol. Nok Momol, enak Momol, enak Momol. Mimi Alvin Nok sayang, Momol, Mimi Nok Momol, Alvin, Mimi Alvin, Nok Mimi Momol, Alvin, Nok Mimi Momol, matur kesuwun Nok Mimi Momol. Alvin. Kanggo mapeng sayang mapeng, wong tua dewek mapeng. Ibu Fitri sing ngomong. Mapeng. Ibu Fitri Mapeng sing sayang. ngomong. Ibu Fitri sing ngomong. Ibu Fitri Nokina sayang. Matur kesuwun Ibu Fitri. Pura Nokina sayang. Nokina. Apa, Nok? Ayo Cika, ayo Cika, ayo Cika, ayo Cika, ayo Cika. Mimi yang bagus, Mimi yang bagus, Mimi yang bagus, Sahabat Mimi yang cantik. bagus. Ayo Cika, ayo Cika, ayo Cika, ayo Cika. Sumpah Nok Putri sayang, pengen nyuci raga Mimi Fikri sayang, Mimi Fikri sedongkong. Adus ning sumur sang Mimi Fikri sedongkong. Pengen lebur dosa. Nok Yani sayang Nok Yani, tulung Nok Yani, aduh kula tulung. Nok Alia, tulung jaluk ampun. Ayo, cantik, Nok sayur Alia, manis. Nok Alia, Nok Alia. Aduh, wis janji. Ayo Cika, Orang ayo Cika, maning-maning ayo Bunda Cika. Ocha, Bunda Ocha sing eman. Bunda Ocha. Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia, Nok Alia, Ibu Nok Alia, Fitri, Nok Alia, Nok singan Alia, di Nok ngongkong. Alia. Ibu Fitri, Bunda Ocha, singan di Bunda ngongkong. Ocha, Ibu Bunda Fitri, Ocha, singan di Bunda ngongkong. Ocha, Bunda Ibu Ocha, Fitri Bunda singan Ocha, di Bunda ngongkong. Ocha. Matur kesuwun Ibu Fitri. Apa mi? Papai Ocha, Papai Ocha, Papai Ocha, Semai Ocha, Semai Ocha, Semai Ocha. Ngaplang-ngaplang. Siapa mi? Nyonya Asari, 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 Nyonya Asari. Nyonya Asari, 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 Nyonya Asari. Coba apa mi? Ngaplang-ngaplang. Iya wis ngormati kanggo maapeng, jaluk siji maning ja, ngaplang-ngaplang. Angkatane sing ireng Don, ngaplang-ngaplang Sok ngaplang-ngaplang ya kanggo Bapak Tomo, Mama Esemo. Aduh, kita neng ngaplang-ngaplang dikit. Ana apa? Bangga. Kamu Ki Argo Suro. Matiti. Sing duwe buyut suro. Barang Kanggo kanggo bos sing lingga duwe budaya. buyut. Kanggo ambulan. Kanggo nok nina
sejene fokus ning kakang bae Asik. jalan Noktania sayang Noktania aku madedi sayang tambah gede tambah kenceng cinta ibarat singa luwih gede dan meneh tambah kenceng cemburune Nok Nina sayang Mimi yang bagus ora khawatir bae lagu kiri Mimi yang bagus mati di sayang Mimi Piki Bosokong Nok Putri curiga Bu bos Korea paling sayang bos Korea cemburu malah pengen kakang cemburu dederata cemburu curiga dederapa sayang tanda rindu lan cinta dederapa sayang Mimi pikir sayang bosokok Mimi pikir sayang bosokok Mimi pikir sayang Mimi pikir bosokok cinta itu memang rayuan kembang namun senang aja sayang luwih asik entas tukaran mau senang aja di Ambung Batu Sapa Bung Suwe Makaji sayang Bung Suwe Makaji tambah gede tambah kenceng cinta ibarat bunga luwih gede demen Mimi pikir pasangkong sayang ibu pikir si paling Kanggo ibu pikir basokong ibu pikir sayang ibu pikir tiga putri curiga kula pengen kakang curiga tiga putri cemburu tiga putri sayang kula pengen kakang cemburu tiga putri cemburu curiga pengakilan tanda rindu lan cinta Mimi Rizky sudah kuset Mimi Rizky bos kuset Mimi Rizky bos kuset Mimi Rizky bos kuset Mimi Rizky bos kuset Ayah Cika Mimi ape sing paling enak Mimi ape Mama ape sayang luwe asik entas tukaran mama pengen sayang di Ambung Batu mama pengen sayang langsung pasrah ngaplang Mimi ape cintaku lagi kakak ibaratnya kamera bos Korea bos Korea paling emang bos Korea fokusnya di kakak baik
sayang, Ibu Fikri, Ibu Fikri, Ibu Fikri, Ibu Fikri, Ibu Fikri, Ibu Fikri. Mangga mainan sayang Apeng, Mama Peng, Mama Peng. Tambah gede, tambah kenceng. Nonok tidak maring sayang nokina nokina. Lui gede daman nokina sayang. Lui gede cemburu nih nokina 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 ngaplang ngaplang. Coba lagu kok sing ngaplang-ngaplang. Iya, kesuwunnya mingko gampang kebengi maning. Masya Allah. Kang Kuwu, Doni. jare dewek kita ku hiburan ku bokat bae ora ya. Engko wayahe duwe-duwe hajatan ku kitana ku sumbangsi. Barang lagu ku mau ku ngaplang-ngaplang. Kok si temenan pengen ngaplang-ngaplang. Iya ya Nji. Aduh, panitianya kompak-kompak ya Nji. Kompak alhamdulillah. Ragem carem. Ya karingan Ragem, pompak-pompak. Lah kiki wis jam semene durung ana jebal-jebole baik ini. Bu, Kah. gowo, besan teka calon pengantin teka. Ayo dijibang-jibang. Teka. Sejen gini. Ayo. Mancing, mancing. Alhamdulillah. Oh, masih pada ragem. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo mancing kabeh. Mancing, mancing. Aduh. Astagfirullahaladzim. Mancing kabeh mancing. Alhamdulillah. Kurang kandangnya kurang gede, kandangnya kurang gede. Bu, kinki kurang lega kini, Bu. Kurang gede, kandangnya kurang lega. Pelataran ki. Yang kok maning ku dibangun maning kok sabar. Kau kan. Pokoknya kita tahun maning mah ganti. Kang Kuwu, Nun. kan mantu nih, duh kosen kok dikit bilang. Ya Allah Gusti Pangeran, nang. Kita dua mantu kok si tekan ceking temen La mengkene. ilaha illallah Muhammad Kurang Rasulullah. mangan. Kalesan di kubu ya. Orang deleng Mantu gini. Sanes anak isun. Oh, Bakakin ki ingon-ingoni isun. waduh. Duduk mantu duduk. Duduk. Jadi mantu nih kita kusingin dikini. Pengen weruh, Bu. Pengen weruh. Ika. semono mau ngambungi tangan kosin redel masih takon bae. Apa maning? Kang Kuwu beli salam milih mantuku. Cih. Ora, sing mau teka kosi elet-elet baik. Ya. Baik. Damen disang anakan kirik, ay kirik. Kaya anakan gugong melet. Deleng baik deleng. Kelakuan bocah isinan kuno date. Sawan, asale sawan. Oh, sawan. Iyem boke kumone nyidam pengen mangan blekecot. Aduh. Pengen numpak kesatuan asu. Beli keturutan. Kunku. Anu kini punten ibu mertua. Hari calon mantu ku gede kemaluane. Di seblak yang anak-anak tetekan mah. Ceredek mah pengen bahasa mana-mana. Bakal gede kemaluan mah koyang burut. Maksudnya gede isine. Oh, gede isine. Gede isine aslinya mah kuno bocah. Gede isine rong piring urung. Gede bandule. Gede-gede kemaluan cuy. Apa sih? Oh, Aja jadi pindo. bocah kan mangawiti bae apa-apa kok. Mancing-mancing bae. Disiapakan di kursi pengantin iki? Aduh iya ya. Oh iya. La ilaha illallah. Ya. Kursi pengantin di siapa? Pamong. Pengobenge mendhi. Obenge ku. Kok disit. Anak Ayo. pengobeng. Anak pajengan hari barangnya mah. Mung berhubung hitung-hitungnya bata rubuan. Tadi artinya satekane. Belin ngejam. Beli ngitung dina. Hari singaran bata rubuan ku tergantung
tekane penganten bakat tekane jam semono ya rame-rame ya jam semono. Kene. Waduh glabruk bae. Disiapaken. Pokoknya mah Iya. Aduh, kabaran nang sirake. Si Daya kawinan orang. Ya berat. Karo anake kuku. Wis bener ning kono. Diolah ali bae. Kaya nongko di pojok. penganten lanang sebelah tengen Kita makene eran kene kikuwo. priben sih. Ya ning kono kuajatan di kerasmanane ning leban dik. Lah, Oh, prasmanane. kalesan Ki manganggo. sing awit enom. Sing awit enom menggawe sing durati ku prasmana. Mas diangger bae iki, Kang. Rupane melang be kempung. Ya Melang be date. melang beli dipani mangan. Hari wong duwe penyakit mama takono ku kerasmanan ora. Punten nggih. Iya. Lah iya kene. Oh, sabar, iya. sabar. Rah, Kang Gowo, nun. sederenge niki dilaksanakan ki kira-kira adat Ciledug ada dilengaken. Ji, ya. Tata busana apa disiapaken? Disiapaken. Tentune sedurunge penganten lanang dirias Nggih. nganggo adat rias sing ana ning Ciledug. Nggih. Penganten wadone digamene dikit. Ditimbali kongkon mriki Ya iya nggih. kongkon Nggih, duduk punten. bareng. Mangga. Ayo pamonge. Oh, mana kene sebelah mana. Diler. Geser biang si bulak. Iya. Oh si orang bisa ambak-ambakan ajan. Aduh, kabaran temen kowo latar di jembar-jembar ajan ya. Bulane ga Disapil cesku, ngisi-ngisi naken ning calon mertua. Kok sikil kayak bakaran sampu. Pengantin wadunen. Dua mantu makanan temen. Idi tengeling. Anu Idi. anu ne mah nggih. Kok sawan apa mengkononku? Anu ne mah bener sira ngomong ya. Artinya kita kedua mantu sampean ku jadi mantu ku ngalami ketemu durung. Nah, Yang aslinya mah kita ketembakan deleng. Aido. Indo ku blaster kuno. Blasteran kudu. Berarti turun Hindustan. ku. Ku delengen. Turun Duna. India. Kok dikit kah? Nang, kok dikit tarik dikit. Lah. Khawatirnya ces kita ku. Kayak lawang dileb lambe. Ibu, Dalam sayang. temenan kinki sing dari calon laki aku lah kono Bu. Nok sing sabar ya nok. Bokatan ke sing arane meteng durung wayahe metu apa kana? Iya. Prematur kini. Jadi lambe-lambe ku durung wayahe. Dikrungu apa bapaknya ngomong mau kah? Aslinya turun Hindustan. Oh Hindustan. Mau Hindustan gak duduk Hindustan, India duduk. Apa? Duduk sing Dubai duduk. Tadi apa kuno? Hindustan soten boke wedus bapaknya setan. Aja plena. Sangat mau iki sebelah kene aku wis teles kebes sangat mau muncrat maning Bu. Nok, Mantep men ya ora calon. bapak kuno aslinya menyesal. Yakin mampu sepengedangan, mampu sepenginangan, senok memperangket dia pokoknya mau. Iki sebelah kene gak wis teles kebes ki sangat mau muncrat. Nok Suciwati. Oh, calon mertua ngomong. Iki kasar geser bae kayak ujlak. Rongokaken kawin karo anak isun. Ya anggap ya kenang musibah. Sebab anda mah beli lumrah anak isun kong. Yung anak-anak karo entok yung. Ada. Aja kaya konon gagan. Artinya kula bersyukur ketemu karo sampean sing awit nom urip bebarengan, sampean rumah tangga dua keturunan, kula dua rumah tangga dua anak supaya aja pegot meduluran kura karo sampean inisiatif kudune ya besanan. Bener. Bener Kiku. Arya Suciwati aslinya bocahku bocah nurut. La ilaha illallah. Siraki ya. Kayak satuan Srigawon gampang Engko nang nyorok. Remek anak kita. Siraki. Wedi Bu. seneng. Sabar dingin senangnya sabar sebab durung muhrim. Mulane emboke bisane mati ke mengkel ngunang ngurusikin. Angel duruse. Pokon mangan sego mangane gabah. Sampean metegel karo anakku kaya konon. Wis disiapaken. Ki busanane adat niki niki. Adat busana sing ana ning Ciledug disiapaken. Tolik rah tukang rias sekalian rah. Oh.
Buruk tukang rias. Digawa meneh. Bapak pengantene sekaligus riasane karo tukang rias keding. Kok semangat bae. Jang tukang riasnya bisa beli ngerias anaknya Mene. kita kurang ini sih kayak konon. Mene. Oh. Mene pengantin ini. Iki pengantin lanang kok. Oke riasnya. Tukang riasnya. Ya iki ae sebelah kene. Oh iya, didangdani dikit. Didangdani bro. Kira-kira pantes cahayanya mancrot. Dikemot dingin nang ece nang dikemot dingin nang. Duh, Tulung ya, bedake kanggo tukang dileweran. riasnya ke kamberan rainnya ku kamber berubah konon kan. Ya. Diborei kamber Bedak kayak dingin sarul bedak. kan. Jang kayak ngapa? Iki teh dicopot, iki teh kok dicopot. Tole dibedaki. Raya aku dicopot kiki raya aku. Rainnya dicopot. Raya apa sih? Ih lambene anak sing copotku. Iya. Dirias sing ganteng. Kon ora ini akeh lamuke apa disemprot. Kini ki bapak hantarnya di motor disemproti. Aduh. Kok lu Muhammad Rasulullah. Tukang Kok si rias. tukang riasnya bemeng kelepaya. Tukang rias telah ngesemen. Telenges banget. Rasanya dua dendam kini tukang riasku. Wis blesak nambah blesak ibu. Oh, kamber berubah raine kamber kayak sarul kan. Kon go saking ahlinya kono nya. Kamber ahli kayak Saking wis paham riase. Wis Dadi terus, beli nganggo cara beli nganggo cara iku, lambene ning ndi kuno. Lambene ning kene. Ari kuwen Burung. lambene ning Matane kuno diberesi. Mendi matane. Ari ku rias wajah tak lagi ngecet dekor kuno. la ilaha illallah. Untung beli dikaplokaken bedake. Iya bagus kayak odong-odong. Asli yung. Salah. Mosok Singguri. Lambe di kudung nak. Iku kerise dijukut dikit kerise. Nah. Tangannya kayak kepiting. Serabian. Nah. Aduh Gusti, remek payah pisan. Wis mawonge remek iku tambah ringsek. Ya. Cek. Kacamatanan. Loh. Aduh. Ayo kesenian reo ke ditata Don. Ada. Loh. Wis. Wis dangdane wis kono. Brok adat apa mana ini nenek kok? Ya, aja kurang maklum kan. Artinya singarannya adat kebeda-beda. Lain ladang, lain belalang, lain lubuk, lain ikannya. Adat wong kene ya kayak konon. Ya kudu nrima ya nang. Ya mumbai anak isun wis karon raine blesak. Ding dangdane nambah nemen sirak. Kun ku bedak apa kayak konon kok. Bapak kayak nawuri orea. Wer kayak kolon rap. Iya, sampai kelagepan pengantin lanang. Wis bagian nang jambak. Ya beli. Si penting kelakon, si penting sirak dipupu mantu ning kikowo. Iku ado bae teman pengantin wadone. Sing rada parek sih no. Tiga bu Mbakot beli kuno. Bangsa yang bakot mah. Dirayu nang. Sedurunge acara akad nikah dimulai, kira-kira ati sing pada aja sampai genteng tewekan ya beli. Wong rumah tangga ku beli nganggo Sedina rong dina ya selawas ora. Umur yang urip. ih wedi raya aja kayak konon. Menang senoke. Aja dia dino Sing sabar. Sing elo ngomong. Senoke tut setitik. Pokoknya masuk penginangan, busa pengedangan. Sing penting kayak Aduh. Yang mana sih ngomong maning. Hitung-hitung dua laki gledek. Bu, kini menusa tebaya sih bu. Keder pengen sing mau ngomong ka. Kiki setengah menu sambu setengah apa. sayangku. Iya. Bisa ngomong wong kayak ya. Beli kuat rayuan. Rayuan kun. Priwis kan rama. La ilah. Aduh.
Oh. Keder Rama. Apa piar-piaran temenan. Dipelajari wong tahu. Sing kelingan. Rongo kena. Priwe Rama? Nok, Nok, aja getah, aja getah. aja was-was, Aja was-was. aja wedi. Aja wedi. Bok Sawise. menawa Ya, ketekan, Ketekan. ditakoni, Ditakoni. kudu dijawab. Jawab. Ya beling. Ya. Agamane agama apa? Rama bakal yang nelkin. Oh. Oh. Diwarai sing bener sih laki. Ah, aja ngisi-ngisinaken. Nok, Non. aja gemeter, aja gemir. Malaikat loro. Goblok sih laki. Ah, Rama. Ampun kan Nok. apa-apa. Maning. Iki sing sebenarnya mbak ini grogi kenang durung inung kini. Lah. Iki kowo. Jadi Ya dinungi dingin nambar aja grogi. Muhammad Rasulullah. Ana beli pajengane kok. Otek-otek. Sang bro. Duwe pawongan kabeli karuan. Otek-otek kan Rama. Dibuka dingin. Pengantin dinungi ambar aja Dinungi. grogi. Rupanya mah Melas. gemeter ya kan. Gemeter ngadep ibu caprawan. Bro, Otek-otekan. dinungi dingin. Kiki bujangnya sampean kini ki kowo. Bujang. Oh, bujangan. Durung lawas kono. Bro, dinung. Masih kurang, Nong. Rama. Si. Rama. Kelingan anaknya sampai lagi cilik. Bak-bakan itu tutupan gak kelel. Kabeh mabdi-mabdi. Kabeh banyu deh. Kokowo. Siraku priyen si kokon nginungi pengantin disiram-siramakenku. Kenapa? Kokon nginungi pengantin disiram-siramakenku. Duduk ku Danil kuno wong kuno. Kamber wareg Gusti. Kamber wareg. Sampean kurang. Kurang beli. Kurang beli, Jen. Kurang. Nya, cek maning. Heeh. Kok dikit kan? Curiga gini. Curiga gini kan Mas apa gini? Siapa ini? Wah, bucak ini. Bucakku Cek. kokon ngelayani pengantin dia. Ah, siapa wong wadon? Ih. Siapa kuno? Rabi kita kuno. Rabian. Ya kon marep disewoti anak. Dudu saleh senang. Kon dadi pawongan cek kaya konon. Perilaku ning majikan sampai lancang kaya konon. Pantesan. Ning wong wadon ngomong apa moyoki sekomben, rong komben sing kaya tobrut, sing lemu. Barang mapelan tawi maning. Si kawin mah. Temen kita orang kelakon Rika Makuno. Ayo jadi mengkonon sih raja. Malu-maluin bucak ini. Dah ilah kurang ajar kuno. Aduh, kurang ajar bocah ke. Lagi apa sih lagi gini? Lagi kerja. Kerja di siapa? Kene ki Si Rama kini rusak rumah tangga karena kita kiarat kawinan kini bocah kurang ajar. Aduh. Barang anu anak ini anak pitingnya. Apa melecat? Bocah orang kalingan, orang karuan bah gini. tadi arep kawin maning. Iya. Ora papa. Ari wong lanang mah wayuan gak ora papa wajib. Ya wajib. Anangnya kita dipegat dikit. Ya orang ngarang gini. Kita ora sudi kok diwayuni sira. Aduh. Padu cangkem kayak buaya. Lambe kayak Garuda. Aduh. Bocah. Pripit? Wah, lompok kaget. Kurang ajar. Dikana dawuke kah? Dikana dawuke kah? Mak. Dawuke kan dikana. Priwe Rama ini? Oh.
ngomong karepe dhewe nganak jadi seret-seret kayak sakontek. Rainira aku jare aku wis diusir. Diusir kuwi ora mah. Arek kuwi menak. Bocah Dupe weru ning Rainira. Oh. Ora ilok di bluetooth ora apa ku. Di SMS ora apa ku. Beli di WA. Ora. Oh, sembarangan banget. Sirane masih demen tak beli. Ya Padha boy kini tawuke ga. Wurukane kini. Allah. Belajarane. Kurang ajar ku. Nguntap ning mertua Rainira ki. Aja maning ning kita. Ning mertua pege serang utak ki urusane ku lagi di ramah. Digewa. Diseret mana? Dipegat. Perkawinan tak pegat. Dipegat. Ayo makan. Awas ketusuk. Wah. Beli sida besanan karo Ki Kowo. Wah. Mantune nyusul. Jadi kayak konon ya on. Bangan apa kewecek? Jadi kayak konon ya on. Astagfirullahaladzim. Jadi bocah wadon kapan sampean kana? Beli lagi tak pungkiri. Mantu kana. Sing kaya semblep. Mantu. Ya Allah. Mantune sampean. Ya. Jadi Jaka Suwarnaku aslinya wis rumah tangga. Wis rumah tangga, wis kawinan. Wis duwe rabi. Wis. Toli kenang apa wis duwe rabi ngomong pengen dijodohaken kalau Dewi Suciwati anak isun Ki Kuwu Ciledug. Tegel bakal kayak kono mas sampeanku. Ayo ngomong, Bu. Ore. Ya diomong ora, Kang. Jare sing awit bengen karo juragan Samiun, juragan Soten Sekian pada sengsarane, pada blenake urip sengsara bareng, blenak bareng, harga diri bebaturane isun Ki Kuwu kelawan Samiun. Apa kudu dinilai lawan harta benda? Aja ngomong konon sira Ki Kuwu. Si, aja ngomong tegel. Sing tegel ki sira dudu isun. Bisane isun ngomong biasane tegel dari sampean. Rongokaken. Bengen isun bebaturan karo sira. Skin mah sira-sira bae kadang saking dugal. Wis senasib lan sepenanggungan. Enak bareng ya tentune blenak bareng. Ding hal kieu lagi waktu semana kita lagi sengsara. Utang ning sira bloli, andon mangan bloli, giliran sakien sira sombong barang tadi Kuwu. Astagfirullahaladzim. Ukit-ukit ku Pak Kuwu kon. Jadi bakal kaya kon mah berarti sira ki undat-undatan. Iya kon. Bakal kaya kon mah sira ki ungkit-ungkitan. Ah. Hei, Samiun, apa? Sing arene milik kerja ki ku dewek-dewekan. Nah, kulit kura karo sampean, jareng basane lamun bilara, tak sesel tak kena-kena. Tapi sing arene harta benda, sing arene kekayaan kan dewek-dewekan. Sira makaya kanggo keluarga nida, kita makaya kanggo keluarganya kita. Kenapa nih halkin jadi bahan kesirian kanggo sira? Ore! Bremen! Wong sejan wuru apa di persoalan isun? Ore! Siji masalah perihal masalah utang. Nomor loro. Sing nomor loro. Sing sebenarnya sing duwe niat isun ki pengen dadi Kuwu. Kenang apa sih yang daftare ulu? Boro-boro dukung ning isun ki ning Samiun. pantesan Pak Kuwu. Cemburu sosial li sampeyanku. Oh. Bengen mah isun ki masih bebarengan ning Ciledug. Mulane isun ngalini mundu Soten kenang sengit bilang Rainira dadi Kuwu ku. Li sudi isun. Jadi sampean dorong-dorong, sampean dukung-dukung, intinya mah politiknya politik tapak kebo. Bener. Aja ning kono sebab sampean sing arep mono. On, wong arep nyalon kuwi ku ana telung perkara. Siji, ada parakana sing adu-adu. Loro, tekanana sing parak-parak. Telu, sing wis parak kongkon pada teka. Priwen kono. Aja maning wong sejen dulalen nyen dukung wa. Wong tua dewek be sampean beli di permisi. Arepan kapan rakyat milih sampean? Ore! Ya dilawan gakan. Sampean ku masa kalah. Baka wong cilik pinter otaknya melilit. Baka tukaran ya mangsa kalah. Kita makin terang baik. Priwen kan? Bengen batur. Sekian musuh. Lah ya iya wis kalian tak kecak ibur karo kepalang tanggung kepalang pasokan. Dilawan kan? Apa maksudnya Samiun? Karena isun duit dendam kawan sira. Kelawan salah siji jembatan
dudu bae isun pengen menyambung silaturahmi berduluran karo sira. Senajan isun duwe anak lanang sira duwe anak wadon. Karena sing sejelas isun pengen ngruntuhaken sira supaya orang dipercaya ning Ciledug sira dadi kuwu. Jadi intinya jodohan cuma formalitas. Iya. Cuma kanggo jembatan. Tujuannya sameun arep njatuhaken harga dirine isun ning waktu kian. Sameun ya pengen tak anggap batur, pengen tak anggap sedulur. Dinakin anak garis tebar kasih lamun kuncing dari tujuan itu aja nunggu surupeng terengenge para pamong tak tukau bidak kesira ladala bidak disiapakan tenaga coba tirga bintang urang ya dihadapi sangir ayo dilawan musfira Para bidak kurang ajar. Tapi para pamong susun kekuatan diusir Wong Mundu. Kurang ajar. Gol. Lawan gol. Ayo. Ya. So, wucu. Ya. Wow. Ya. Wah, so. Tobat. Oh. Sungguh waspada lirik matamu Wong Mundu. Tercolok. Kau bijak. Siap. Ayo. Wow. Lihat. Ayo. Wow. Siap. Ada. Oh. Kurang ajar. Ayo. Para pamong. Maju. Maju. Siap. Aja. Usia. Oh, punya. Aduh, dia aja. Ampun. Aja. Ya, aja. Waduh. Ya. Luar biasa. Sungguh waspada lirik matamu. Siap. Right. So, right. Aduh, tobat. Aduh. Ya. So. Waduh. Iya, waduh. Iya, iya, waduh. Iya, waduh. Maju. Iya. Obat. Maju. Ya aja gua aduh. Waduh. Wow.